spesial kanggo sing duwe keramat Aris, Mbah Buyut Aris, kanggo sing duwe wilayah RT 11 Majikan Kang RT Opik, tentunya sing lagi streaming bareng NT Production New via YouTube. Aduh ampun tulung Buyut Aris, anak putu anak sing lelah, kaya tunggek langit kelawan bumi, nyawang jagat yen kanthi kekasih. Anggo wong jangga sing duwe damar murup, sing duwe damar murup Mamai Bella. Kula nyekar jauh pangapura, kula nyuwun doane dijabah Mbah Buyut Aris. Kula dendam sampe kapan lali, durung sudi yen durung dadi sawiji. Aduh ampun tulung Buyut Aris. Bapak RT Opik, Bapak RT Opik, Bapak RT Opik sing duwe RT 11, Bapak RT Opik sing duwe RT 11, Mama Ulis Nok Puji, Nok Puji sing duwe bengkel, Nok Puji, Nok Puji, Nok Puji sing duwe bengkel, Nok Puji, Nok Puji, Nok Puji sing duwe bengkel, Nok Puji sing duwe bengkel, Nok Puji sing duwe bengkel. Alah asik Mama Ulis jangga sapak di pengennya ki, sapak Mama Gias, Mama Gias, Mama Gias, Mama Gias sing paling ayu, Mama Gias. Percuma sun bengen disunat yen kekasih kin hianat, rasa gandung api luyuk yen durung rudungan sarung. Sing duwe damar murup, sing duwe damar murup, sing duwe damar murup Mama Gias, sing paling gembleng mayang mentere yang endele peces bul, ces bul, ces bul. Alah Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti. Ijo-ijo godong kembili Mama Yanti, iwak keting dicampur lemi Mama Yanti. Bu jodoh bu si beli, sing penting bisa ngalami Mama Yanti. Ngalami apane cinta lan kasih sayangi Mama Yanti. Kula nyekar jaluk pangapura, kula nyuwun doane dijabah. Kula dendam sampe kapan lali, durung sudi yen durung dadi sawiji kang soleh wong jangga. Aduh ampun tulung Buyut Aris. Mbah Buyut Aris jaluk dibuktikan karo mae supaya jagate ajak udan, acara lancar sukses. Amin. Kang Soleh, oh Noksela, Noksela wong jangga, Noksela wong jangga. Umi Pais, Umi Pais, Umi Pais, Umi Pais, Mama Ulis, asik, sing duwe bengkel, Mama Ulis, Mama Ulis, Mama Ulis jangga, Mama Ulis, Mama Ulis, Mama Ulis. Percuma sun pengen disunat yen kekasih kian
Jangga, Mama Ulis Jangga, Mama Ulis, Mama Ulis Jangga, Mama Ulis, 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 Mama Ulis. Ijo-ijo godong kembiling, iwak ketil dicampur lemi. Mama Kian, wong Jangga sing RT 13. Mama Kian, Mama Kian bisa ngalami apane mimi nasi ayam bakar, mimi nasi ayam bakar, mimi nasi ayam bakar. Kula nyeka jaluk pangapura wong Hongkong, kula nyuwun doane jabat, kula gendam sampai kapan lali durung sudi yen durung dadi sawiji. Aduh ampun tulung buyut aris. Anggo mamaku Jangga, Mama Lurah Jangga, sapai. Oh, Bapak RT Opik, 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 Bapak RT Opik terus. Anggo wong sakti, wong sakti, asik. Mama Wahyu, anggo AA Rehan, Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti. Percuma sun pengen disunat Mama Yanti, yen kekasih kian hiana. Rasa gandum tapi luyuk, yen durung kerudungan sarung. Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti, Kamantri Wasmin. Ayo kanggo wong sakti, Paman Reksa Jaya Dipo. Ijo-ijo godong kembiling, iwak keting dicampur lemi. Kang RT Opik, embu jodoh embu si beli, sing penting bisa ngalami. Ngalami apane cinta lan kasih sayangi. Aduh ampun tulung buyut aris, anak tutung anak sing lara. Mama Yanti, Mama Yanti, Mama Yanti, kaya tungkep langit kelawan bumi. Mama Yanti nyawang pacar, yen ganti kekasih. Ampun tulung buyut aris. Oh,